bengi-bengi grojogan. Nggih, gede klaten dhateng Nur Kolis. Saking Cangkring Banjargodang. Sampeyan kaki Nur Kolis. Sing duwe Cangkring Banjargodang. Nggih, gede diaturaken pacare Nur Kolis sing wonten dalem Cangkring. Sing rumangsa dadi pacare Nur Kolis Cangkring sugeng midhangetaken. Jarine resa turu pacare Nur Kolis Cangkring.
ingsun wis kadung gedrong lila lila reka katone mata ayo duduk sanding macam si teh sak gelas ingsun reka nek ana teh kumpul tamu wae iki cerita tinggalane zaman kuno sak gelas nalikane wong Jawa dijajal etan kali lili jagoane pahit didi kri gosir jokar buroe abahaji kulon kali lili sarep jagoan sakti titi moco bebuyutan paidi digodhog no kopi teh kopi aku njaluk teh kok yen sare ya gaweyane pancen malik nang bo aku paling tenang karo Mas Jamuji ki lho ya ya tak duplo wit sumber Jawa rek mah lho iki sandiwara ludruk nang kang nyeritake yo sarip tambah oso